Wonten nagari ingkang gemarepah Laut Jinawi, tata tentrem Kartoraharja. Wonten salah satunggaling pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran kalawau inggih punika putra mahkota ingkang badhe nglajengaken tahta kerajaan. Ananging pangeran kalawau boten marem kalian gesangipun ingkang kacekapan. Pangeran kapengin lelana nasakwana. Pangeran kepengin madosi jati dirinipun ugi pengalaman gesang. Menika kawitan nglampahi gesang ngantos manggihaken sisihipun inggih punika lare istri ingkang semanahipun tuwin ayu pasuryanipun. Kalih kaneman mlampah ing wana ningali kanan keringipun boten wonten kewan tuwin peksi ingkang saged dipunburu. Kaneman bagus kalawau kalian padherekipun. Kaneman wau saektosipun pangeran ingkang lelana kangge pados jati dirinipun gesang. Pangeran, panjenengan teng pundi? Pangeran. Aduh, kowe hati-hati oh. Aduh. Kapunten pangeran. Kula boten ngertos panjenengan jejere kula. Bejo, Rejo. Aku arep cerita iki. Lho, wonten napa pangeran? Kok dino iki ora ono kewan lho? Nggih. Ketoke sepen banget niki. Sapa kuwi, Jo? Tak dakuluk salam lho. Kula boten ngertos pangeran. Kula tiyang Mboro. Ngapunten nggih niki dusun napa? Iki dusun dadakan lek arep apa niki? Kula badhe ngumbara. Ananging kula boten ngertos marginipun. Wis saiki kowe tak dadekno angkatku lak jenengan dene lumut ya. Nggih, Mbok. Enjang menika Mbok Rondo nembik kempal kalian putra-putranipun. Putrinipun sampun ageng-ageng tuwin ayu-ayu praupanipun. Putra-putranipun dipun paringi nama Klenteng Ijo, Klenteng Biru lan Klenteng Kuning. Klenteng Ijo lan Biru diugung utawa dielem, déning Klenteng Kuning asline dipun pandukani. Klenteng Ijo Biru pandemelanipun enteng-enteng. Wandhehe Klenteng Kuning dipun paringi pandemelan ingkang awrat-awrat. Kalebet ngimbahi rasukan saha ngimbah dhandhang wonten lepeng. Anakku sing ayu-ayu lere ndek. Anakku ndek. Kilo Mbak Rondo dadapan. Ana apa, Mbok? Nggih status lah. Ya Allah, strategi buat ngene. Itu kan dia lumut. Mbok gawe status saya ngono. Golek garwa gelem to? Turun, Mbak. Mesti kula sing kepilih dadi garwane dadi lumut. Ora bisa kan sing ayu. Bukan aku sing ayu ki ra ibu ayu aku. Aku tanggalan dadi garwane dadi lumut. Sepakat kabeh. Sing ayu. Semoga sing dadi kula garwane iku salah siji anakku sing ayu. Mbak sing ayu kan sing ayu. Ya ampun kuwi. Boten dangu malih Klenteng Kuning ingkang saking wau mirengaken parembagan sandharaipun datengi Mbok Rondo lan matur. Apa anakku? Kula nggih sareng garwane dari lumut nek bali-bali kula. Tapi lho, ya aku garwane dari lumut. Dewe iki wis karo kok. Ampun, Mbok. Tenan. Ya wis tenan. Pakai sing ayu. Ya wis lanjutke gaweanmu. Manahipun sedih amargi saben dinten tansah dipun kasar déning simbokipun.
Simbokipun tansah emban cindhe emban siladan dhateng Klenteng Kuning. Kanthi manah kang sungkawa, Klenteng Kuning tansah midonga dhateng Gusti. Urip kula kok kaya ngene. Mbak Yuh lan ibu kula kok jahat karo kula. Mugi-mugi kula diparingi kekuatan ya Allah. Cah wadon ayu. Sapa kowe? Kowe ora perlu wedi lan kowe ora perlu kenal marang aku. Aku kang engko bakal nurung marang sliramu. Arep apa kowe? Aku arep menehi kowe pusaka. Mbok menawa pusaka iki ana gunane marang uripmu. Pusaka iki arane Jimat Kalimasada. Trimanen Cahayu, trimanen jimat iki kanggo keselamatanmu. Matur nuwun. Sasampunipun paring jimat kala wau, suwenten gaib lajeng ical boten wonten tilasipun. Menika ingkang ndadosaken meri ing manahipun para klenteng. Boten watawis dangu klenteng-klenteng wau kesah saperlu ngunggah-unggahi ande-ande lumut. Pondhihipun Klenteng Kuning dipun tilar wonten griya. Anggenipun kesah nawi nyebrang lepen ingkang nembe banjir. Wonten lepen kala wau wonten Yuyu Kangkang ingkang setya tuhu nengani ing lepen sebet. Loh, kali ini banjir. Ngene iki kira piye carane nyebrang mara omahe ndek lumut. Oh, gedung waru kok bolong-bolong. Ana bocah ayu sing dandan moblong-moblong. Sopo kae sing teko? Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Rene, aku tolong sebrangno mara rono. Hahaha, ana apa cah ayu-ayu? Tolong sabrangke ya, aku arep menyang desa dadapan, arep unggah-unggah ya ande-ande lumut. Tolong sabrangke ya, Kakang. Wah, mah. Mendingan nggangguhi aku wae. Aku lurus, gede tur ireng tinimbang ande-ande lumut. Gelem yo cah ayu wis ta pokoke ditanggung beres banget lho. Apa? Aku ora gelem. Raimu elek. Ora tau adus. Ambumu bedhet. Gilani. Emah aku. Opane apa? Ayo, aku gelem yen diopahi. Ya wis sak senengmu wis. Opane ya iku es. Es apa? Es apa? Bocah ayu-ayu kok ora mudeng. Es iki cekakan saka SUN, yaiku aku njaluk sun nyang tanganmu. Ya wis ora apa-apa. Kiki aku udah sebrangno. Oh, kene-kene cah ayu. Ayo tak sebrangke. Sampunipun para klenteng dipun sebrangaken lajeng sami mlanjar. Prajanjen kaliyan Yuyu Kangkang boten saestu kelampahan. Wusana Yuyu Kangkang manahipun cuma wonten pikantuk opahan menapa saking para klenteng. Boten antawis dangu Klenteng Kuning dateng saha badhe nyuwun tulung dening Yuyu Kangkang supados disebrangaken. Klenteng Kuning badhe nyusul mbak-yunipun ngunggah-unggahi ande-ande lumut putranipun Mbok Rondo dadapan. Huhuhuhu. Ana bocah ayu, nanging kumul sanget sandangane. Kowe sapa? Kula Klenteng Kuning, kula arep njaluk disebrangake kangge nyusul mbak-yu kula. Hahaha. Aku wegah. Aku ora sudi ngono. Wah tenan aku. Tulung ta Yuyu Kangkang. Aku wegah wis kono lunga. Aja mrene maneh. Tenan mah. Ya wis aku tak gawe kali piasat. Gawenen iso. Aku kan nguasai kali iki. Kowe ora bakal bisa ngajati kali iki. Diteni wae, mengke darah asat.
Klenteng kuning lajeng betakaken jimat Kalimasada dhateng lepen. Sanalika lepen dados asat, Yuyu Kangkang nemahi pejah amargi lepen asat. Klenteng kuning saged lumampah nyebrang lepen dhateng griyanipun Mbok Randha Dadapan. Ing griyanipun si ande-ande lumut Nuju satunggaling dinten Mbok Randha Dadapan nembe nyapu saha ngresiki griya. Kados menapa kagetipun sesampunipun mangertosi wonten lare ayu-ayu boten sanes inggih menika kelenteng ijo saha biru. Kelenteng-kelenteng kala wau lajeng uluk salam dhateng Mbok Randha Dadapan. Simbok kula mboten purun. Duh simbok kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si Yuyu Kangkang. Loh, kowe ayu pengen kok iso ditolak lah, Dok. Lah nggih Mbok, kula niki ayu-ayu kok diarani bekasé Yuyu Kangkang pun Mbok. Oh nggih. Putraku si ande lumut tumurana ana putri kang nganggahi putrine kang ayu rupane klenteng biru iku kang dadi asmane. Duh simbok kula mboten purun. Duh simbok kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si Yuyu Kangkang. Loh, Nduk. Ora gelem, Nduk. Kurang ajar ande-ande lumut. Kula ayu ning ngene kok diarani sisane Yuyu Kangkang. Lah wis piye lah, Nduk? Nggih pun, Mbok.
dong tela suwe ketemu pisan kewedelan. Ya wes, suaranya lumayan kok. Putraku si ande lumut tumurana ana putri kanggo ganggai putrine kang ana lan kuning iku kang dadi asma. Sibu kula purun mudun Sibu kula badhe mudun najan ala iku kang putra